mriki kemawon pun dalem sewu panjenengan. Ndadosaken kejoting raosing manah kula panjenengan nimbali ingkang putra. Menapa wonten wigatos pun dalem sewu? Pancen ana wigati sing wedharake sliramu. Inggih. Lajeng perkawis menapa Kanjeng Ratu? Dek ben kae pangeran Kukutan tak timbali kok ora kersa sowan. Kenapa? Punten dalem sewu lepat pun saya pangapunten jalaran kula saweg ngrampungaken perkawis ingkang dados tanggal jawab kula punten dalem sewu. Mila lajeng sakmenika panjenengan timbali kita-kita selanggen kula badhe sowan panjenengan. Pangeran Kukutan tak jawab. Sejatine ngono. Aku kuwi kepengin banget tansah cecaketan marang sliramu. Umpama iso ngono, sakwanci-wanci aku tansah kepengin sesandingan karo sliramu. Punten dalem sewu. Lareking pangandika dalem men kuwerdi kados pundi caket kula menika ora kapernah putra dalem badya namung putra kuwalon. Para putra kuwalon kok arep cedak-cedak. Gandrung lah. Ya ora apa-apa. Senajan sliramu kuwi isih putraku juga. Ning aku karo sliramu kuwi yen cara wong-wong kae umure ora kacau ya. Lajeng menawi umuripun boten kawat kathah lajeng Ngono kok dadak etok-etok ora ngerti. panjenengan dalem nika garwa inggih garwanipun tiyang sepuh kula Ijo. Rama Prabu Kertajaya. Ijo. Lajeng kula badhe mamak Karo selir. Aku ora ngerti yen nalika semono Kang Mas Prabu Kertajaya kuwi jebul yuswane wis sepuh. kawit rumiyin rak panjenengan dalem sinipun ugi priksa yen Rama Prabu menika sampun sepuh. Ijo. Wong putranipun kemawon kula sampun kados ngaten. Ijo. Oke sing ngarani Joko Tuwa, Joko Kaseh. Kok ya iso? Pangeran Kukutan kok ya ora duwe pacangan? Apa meneh garwa? Mergane apa? Jalaran ngantos sak menika dereng wonten wanita ingkang saged nyocoki raosing manah kula. Kula kepengin gesang kaliyan wanodya ingkang sampun trep ingkang kaliyan kula batos. Tegesipun wanita tama sing bisa ngluhurake jenenging kakung. Yen ngono upama aku caket lan cedhak karo panjenengan ya ora apa-apa. Lho. Mboten napa-napa tumrap panjenengan lan kula, namun tumrap tiyang sanes ora dipun tingali rak kirang prayogita. Ya ora apa-apa ning diarani wit kok. Pangeran Kukutan. Wong ayu kok. Kula Kanjeng Ratu. Ada aku iki tenan. Matane mbokmu Senajan aku iki karo sirih. Ora tau apa kuwi jenenge dikancani. Di Kelani. Menapa dupi Rama Prabu sampun sepuh. yo nyatane pancen koyo ngono. Ayo kala-kala kudu dikancani ra ketang mung karo antrok. Ngapang-ngapang kok mburi. Mbok aja ngono to. Upama kerokan iso wae tak keroki wong nyatane kerokan wae. Sampun. Panjenengan dalem mboten sah manggalih werni-werni.
Rene kula kaliyan dalam niku dawuhipun ibu lan putra. Mila monggo kula aturi rata penggalih dalu. Gandrung. Ya, kok emah. Mbak ora usah epak-epak. Oh. Aku nek gelem dosa, ning nek ra gelem kaya Alah, pipis ini. Gonku kepengen sak kejabong karo selirang kopi wis suwe banget. sak menika Saben-saben tak tingali kowe ndlenjani. iki Banjur saiki wis sowan wis ketemu, kok njero nafsu mikir. punten dalem sewu Kanjeng Ibu. Ora Kanjeng Ibu ta? Ibu kuwaler enjing boten menapa-menapa to. Ya aja Kanjeng Ratu, katen Kanjeng Ratu. Upama aku kuwi anggon ngatur iki. Raos sing manah kula mboten kademike. Mboten tekan ati kula menika jalaran. Yen ora ono sapa-sapa. Ora ana sapa-sapa kepiye wong. Kok akeh kok ini. Tegese kuwi ora ono nayaka praja, ora ono ramaku ngono. Estunipun menawi kula badhe matur injih. Menika mboten sekeca sinaosa menawi Ya kula badhe ora matur ora mboten. muni injih ning muni injil. Monggo kula menika ugi gadah gegayuhan Kanjeng Ratu. Kegayan Anjir. Wong urip niku yen ora duwe gegayuhan mengko mundhak uripe kaya dene anyep jejet kaya bokonge wong Jawa. Kekum. Kula injih gadah gegayuhan. Menawi kula nglatusi kersa panjenengan, kula ugi gadah panyuwun jalaran Ngaring Jagat menika mboten wonten iki lelahan. ora sah. Perlu kuwatir. Apa kang dadi penjalukmu mesti bakal tak gunakan. Saestu menika. Tenang, Saestu. tenang. Penjalukmu apa? Layon astra mirake ingsun Kok yo mau-mau to? Ngono mek kok dadak kesuwen. Langsung dicrup. kadulu jrone ndrane Nggih. kula Makus rasane ngatiku. katya ngimpi nganggo lungsuran dikoten panon kaduk onang Bromo Masih lu. sumpah jroning raos kula tanedya pisah lan Gusti Tenang yo, pangeran kututan. sakmenika kula gentosan pengin mirengaken pratela dalem dhateng kula.
kula bundeli wonten ing salebeting manah kula Kanjeng Ratu. Aja tidur-tidur nampa kanjeng. Kula mboten badhe ngladosi wanunjuk. Sanes kejawi namung panjenengan. Mbokmu kuwi kados pundi raos sing nggali dalem. Kula Pangeran Puputan. inggih Rasane hatiku. sedih wae wong saestu ketupan iki ya. mari kersa dalem sampun kula langgapi pamundhut dalem sampun kula pinangkani menapa panjenengan dalem lajeng boten badhe mundhut priksa estanipun ingkang kula gadah menika menapa Kanjeng Ratu Ya mula kene begini. Aku bakal ngurus. Sejatine penjalukmu iki apa? Dengan dalam periksa putranipun
Rama Prabu Kertawijaya menika mboten namung kula. Malah kepara wonten ingkang wijil saking garwa Pati utawi Ibu Praneswari. Namun anggen kula purun nglanggati kersa dalem menika jalaran kula gadah gegayuhan. Gegayuhan kula murih gesang kula benjang menika saged murakapi lan saged mikulai dhateng anak tedhak turun. Dadi karepmu sliramu ki kepengin duweni raja brana sak negara. Mboten namung menika, kula kepengin dados ratu. Piye? Kula kepengin dipun jumenengaken minangka pangeran Pati inggih manggenipun gumantos kalenggan Kanjeng Rama menawi sampun nurut ing kasedan jati. Ampun dhisik. Kok dadi kepengin dadi pangeran Pati? Sliramu rak yo ngerti kok. Yen sliramu kuwi putra Semir. Dadi ora bakal kon terus dijumenengake minangka pangeran Pati. Mergi kula ngrumaosi dados putra Selir, lajeng kula gadah gegayuhan ngaten menika. Kula mangertos dinang dalem menika cingaket dening Rama Prabu. Sak boten-botenipun saged caos atur dhateng Rama Prabu. Engko yen upama atur kuwi ora ditampa ngersa dalem. Kedah dipun tampi. Mergi panjenengan dalem cingaket ing ngersa dalem menapa injih perkawis saya wadi menika badhe kula bikak kajengipun saben tiyang prisa. Aja ngono kok Njur. Ben ajeng kula buka niki kabeh mulut kita. Pemimpi aku nang kene. Sabar to. Kowe ngono kuwi kok untung lho. Ana rembug dirembug. Kados ingkang kula aturaken ing ajeng kadhekaken. Ing gumlaring jagat menika mboten wonten perkawis kok sing ora ngangguraken. Sedaya gegayuhan menika mboten wonten ingkang lelahanan. Jerbasuki mawa pindah. Mawa manuk. Pun kersa mboten. Ing kersa mboten menapa-menapa kula badhe Sik bagi cangkem penguntungan to ya. wong sing disuni ya kawit mau nek paring wangsulan kita awal. Lho, apa mung kira nganggo dipenggale. Nggih. Aja nganti getun burine. Nggih. Kersa ta? Yen pamotahmu iki tak pinangan. Saestu Apa dhisik kok? Yen pamotahmu iki tak pinangan. Apa sliramu uga bakal apa ya jenenge resnani aku sakawasé. menawi panjenengan dalem sampun saged nglaksanani panyuwun kula sedaya gawuh dalem badhe kula pinangkani kanjeng. Saben-saben aku ngersakake sliramu sowan. Kula sowan. Napa malih saestu lain batos pripun bedhen dodho kula inggih wonten sakabetipun pamun Kanjeng Ratu.